Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratir ruhina Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila ruhi alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ikhwanihi min al-anbiya wal mursalin rahmani wa sallallahu alaihi wa sallam. Ala imamil musannifin khususan ila ruhi musannifi hadha al-kitab al-imam Abi al-Ghazali radiyallahu anhu wa afadallahu alayna min barakatihi wa salatihi wa duhani wa karamatihi al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammat darajatu lan anapun utawi derajat ad-dunya kang asor iku falaisat mongko ora ana apa ad-darajatu dunya ayatun kelawan manaiku maradiyatan kang den ridani inda dawittini ing dalem gue pira-pira wong kang duweni agama. Ruya dan riwayatake apa anna Utbah al-Ghulam astuna Utbah al-Ghulam iku ja'a teka sapa Utbah ila manzili rajulin maring omahe wong lanang kana kang ana sapa Utbah iku qad akhahu temennya dulur sapa Utbah ing rajul faqala mongko matur sapa Utbah ahtaju butuh sapa ingsun min malika saking harta sira ila arba'ati alafin maring papat piro-piro ewu faqala mongko ngucap sapa rajul khud ngalapa sira alfaini ing rong ewu fa'arada nulim lengos sapa Utbah al-Ghulam anhu saking rajul waqala lando sapa Utbah asarta mentingake sapa sira ad-dunya ing dunya alallahi ing ngalahaken ing ngatasi Allah ama istahyaita apa toh ora isin sapa sira antadda'ya ing eta ngaku-ngaku sapa sira al ukhuwata ing pasduluran fillahi ing dalem karana Allah wa taqulu lan ucap sapa sira hada ing iki ucapan wa manan sabawange kana kang ana sapa man iku fitur jati ing dalem derajat ad-dunya kang asor minal ukhuwati saking paseduluran yang bagi iku yang bagi prayoga apa Allah tu'amilahu yang toh ora mu'amalah sapa sira ing man fit dunya ing dalam dunya qala dawu sapa Abu Hazim Imam Abu Hazim idza kana ing dalam tetkarane ono iku lakaka tuwi sira sapa akhun sedulur fillahi ing dalam karena Allah fala tu'amilhu mangka aja mu'amalah sapa sira ing ah fi umuri dunya ka ing dalam biro-biro perkara dunyane sira wa inna ma arada lan angin pasti ning arepaken sapa ah sapa Abu Haji masyaallah wa inna ma arada ay pasti ning arepaken sapa Abu Haji bi kelawan kaul utawa kelawan ahman ing wong kana kang ana sapa man iku fi hadirut bati ing dalem ikilah pangkat wa amma rutbatu lan ana pun utawa rutbah utawa derajat al ulya kang luhur iku fa ya mak utawa arutbatul ulya iku allati berkara wa sapa kang nifati sapa Allah taala Allah taala al mukminina ing wong mukmin kabeh biha kelawan allati fi qalihi ing dalam dawi Allah amruhum lan utai perkara ni kaum iku syura musawarah fainahum ing dalam antara ni kaum wa mimma lan saking barang razaknahum kan paring rizki sapa ingsun ing kaum yunfiquna pada nafakah akan sapa kaum ekanu tegesi ana sapa kaum iku khulata'a pira-pira wong kan cecampuran fil amwali ing dalam pira-pira harta la yumayizu rambita akan sebagian kaum rehlahu ing
ing kendaraan utawa ing kendaraan muatane ba'du an ba'din saking sebagian kang meneh. Wa kana lan ana iku minhum saking kaum sawan wong layas habu kang orang ngancani sawan man ing wong kala kang ucap sawan nakli ing sandal ingsun. Dianahu kana suneman iku Allah fahu nisbadakan sawan ing sandal ila nafsi maring awak dhewe man. Wajah alam teko sebab fathun al-mausiliyu imam fatah al-musili atau mausul ila manzilin maring omah li akhin katuwi sudurullahu katuwi fatah waka analan ana sapa ah iku ghaiban kang lunga fa amara mongko perintahaken sapa fatah al-musali ahlahu ing bojone ah fa akhrajat mongko ngetokaken sapa ahlahu sundukau ing petine ah fa fatahahu mongko buka sapa fatah al-musali ing sunduk wa khadalan ngalap sapa fatah al-musali hajatu ing hajai fatah al-musali fa akhbarat mongko awe kabar sapa jariyatu jariyah pamulaha ing bendorane jariyah fa qala nuridawu sapa ah utawa sapa maula in sadaqti lamun bener sapa sira fa anti mangko utawi sira iku khurratun watan kang merdeka liwajhilai karena zati Allah sururan karena bunga bima kelawan barang fa'ala kang agawe sapa fatah al-musali wajahalan teka sapa rajulun mengalanan ila Abi Hurairah tamarin Abi Hurairah radhiyallahu anhu waqala lan matur sapa rajul ini sedunia sini kuri itu ngarepakan sapa ingsun an wakhiyaka ingin tau seduluran sapa ingsun ing tuan fillahi ing dalam karena Allah faqala moga dawu sapa Abu Hurairah atadri apa tak ngerti sapa sira ma iku apa hakul ikhai utawi hakke paseduluran. Kala matur sapa rasul arifni awe weruh tuan ing ingsun. Kala dawu sapa Abu Hurairah Allah takuna utawi hakul ikha iku yen toh ora ana sapa sira iku hakul we berhak bidina rika kelawan dinare sira wa dirhami kalan dirhami sira minni ketimbang saking ingsun. Kala dawuh kala matur sapa rajul lam ablu durung tumeka sapa ingsun hadhil manzilata ing dalam ikilah pangkat ba'du ing dalam sause kang tinutur. Kala dawuh sapa Abu Hurairah fadhab monggo lunga sira anni saking ingsun. Kala lan dawuh sapa Ali bin Husain Ali bin Husain radhiyallahu anhuma li rajulin maring wong lanang hal yudkhilu apa toh glebokaken sapa ahadukum salah siwijine sira kabeh ya tahu ing tangane ahad fi kammi akhihi ing dalam sa'e dulure ahad au kaisi utawa kantonge akhihi faya khudu moko ngalap sapa ahad minhu saking akhihi ma ing barang yuri itu kang arepaken sapa ahad biwir idni kelawan tanpa idni akhihi. Kala matur sapa rajul la ora kala dawu sapa Ali bin Husain falastu mongko ora ana sapa surga iku bi ikhwanin kelawan biro-biro sedulur wa takhalalan manjing sapa kaumun kaum alal hasan yang atasi hasan radhiyallahu anhu faqalu moga matur sapa kaum ya Aba Sa'idin hi Abu Sa'id asallaita apa toh us salat sapa tuan kala dawu sapa Hasan naam iyo kala kalu matur sapa kaum
fa inna ahla suqi mawasuna ahli pasar iku lam yusallu turun salat sapa ahli suq tu dalam sause kang tinutur. Qala ta usaha Hasan wa man nasrone ya khulu la kang alap soman dinau ing agama neman min ahli suqi saking ahli pasar. Balagoni mongko temengko ing man apa anna hadahum masyaallah balagoni temengko ing ingsun apa anna hadahum sedune salah siwijine ahlus suq iku yamna nyegah sapa ahlus suq akhahu ing sedulur ahlus suq ad-dirham ing dirham. Qalahu dawuhaken sapa Hasan ing kaul kal muta'ajjibi kaya dene wong kang gumun minhu saking kaul. Wajaran tepo sapa rajulun walanang ila Ibrahim ibni Adhama maring Ibrahim bin Adham rahimahullah. Wa huwa lan utawi Ibrahim bin Adham iku yuri itu ngersakaken sapa Ibrahim Baitul Muqaddas ing Baitul Muqaddas. Faqala monggo matur sapa rasul ini stuning suniku uri itu ngarepaken sapa ingsun an urafiko ka ing yen toh ngancani sapa ingsun ing tuan. Faqala monggo dawuh lahu maring rasul sapa Ibrahimu Ibrahim ala an aku na ing atasi yen toh ana sapa ingsun iku amliku miliki sapa ingsun li syai'ika katuwi siwiji-wijine sira min ka saking sira. Kala matur sapa rajul la ora. Kala dawu sapa Ibrahim ajabani gumunganaken ing ingsun apa sidkuka lugune sira. Kala dawu sapa rawi utawa musannaf fakana mengkono sapa Ibrahim berada Ibrahim bin Adham rahimahullah iku idza rafaqahu ing dalam tetkala ngancani ing Ibrahim bin Adham sapa rajulun wa lanang lam yukhalifu mongko ora kena nulayani sapa rajul ing Ibrahim wa kana lan ana sapa Ibrahim iku la yaskhafu ora ngancani sapa Ibrahim illa man aning ewang yuafiku kang metuhi kang nyocoki utawa kang nyetujoni sapa man ing Ibrahim wa sahibahu lan ngancani ing Ibrahim sapa rajulun walanang syarrakun kang akeh sirkai fa ahda mengko aweh hadiah sapa rajulun wong lanang ila Ibrahim mar Ibrahim fi ba'dil manajil fi ba'dil manajil ing dalam sebagian pira-pira omah kisatan ing sak mangko min saridin saking bubur saridah fa fataha mengko buka sapa Ibrahim jaro ba rafiqihi ing wadah ing wadahe kancane Ibrahim wa akhadara min alab sab Ibrahim khizmatan ing sak bongkok min syirakin saking syirak wa ja'ala landak wa ja'ala dadak ke sab Ibrahim ing hizmah fil kisati ing dalam mangkok wa radalan bala akan sab Ibrahim ing khizmah ila sahibil hadiyati maring wong kang duweni hadiah. Falamma ja'a mongko ing dalam semangsane teko sapa rafihu kancan Ibrahim kola mongko ngucap mongko dawuh ngucap sapa sahib sapa rafiq sapa rafiku aina iku ing dalam di asyiraku utawi syirak. Kola dawuh sapa Ibrahim zalika utawi syirak iku as-saridu bubur saridah alladhi akal tuhu kang mangan sapa ingsun ing sarit is dindine siwiji-wiji kana ana apa as-sarit. Kala ngucap sapa rafiku kuntu ana kunta ana sapa sira iku tukti ngawakan sira ing as-sarit sira kaini ing kanca loro au salasatan utawa ing telu. Kala dawuh sapa Ibrahim ismah gawe murah sira yusmah mongko bakal den murahake sapa laka kaduwene sira. Wa atolan paring sapa Ibrahim marotan ing dalem
ambalan suwici khimaron ing khimar kana kang ana apa khimari kuli rafiki kadhewe kancane Ibrahim bilairi idini kelawan tanpa idini Ibro kelawan tanpa idini rafik rajulan ing waranan ra'ahu kang ningali sebab Ibrahim ing rajul rajilan ing wong kang mlaku sikil Palamma jaa mongko ing dalem sumangsane tumeka sapa rafiku kancan Ibrahim sakata mongko meneng sapa rafik. Walam yakrah lan ora seneng. Walam yakrah lan ora sengit sapa rafik. Zalika ing mengkono-mengkono kang dinutur. Qala dawuh titik nggih mriki. Wan wallahu a'lam bissawab.